rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kemulianing negara siji maju papat diolang-olongake mesti enggal rampunge lolobes kontol baris lolobel kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris Hey. Satrio Wasis Ayo kanca nyari karyane praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo siji telu maju papat diolang-olongake mesti enggal rampunge lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris Hey, ayo kanca nyari karyane praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kemulianing negara siji telu maju papat diolang-olongake mesti enggal rampunge lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris Anje ingkang sampun kapundhut gambaripun saged gantos lumengser Anje. Ayo kanca nyari karyane praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kemulianing negara siji telu maju papat diolang-olongake mesti enggal rampunge lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris lolobes kontol baris Ayo karyane praja
lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat papat diolang-olangake mesti enggal rampunge lolo bis kontol baris lolo bis kontol baris lolo bis kontol baris lolo bis kontol baris yo kanthi hadi cara lepas lajeng menika kang pun pangarsani daripadapun Pak RT nggih Pak Ardian ketua saking Sinomen kalaksanan kasembatan tan mangke pambengan sakara-kara ing mangke mbabile sampun kapundhut gambaripun saged lumengser kalajengaken saged nindakaken ngaturaken daharan pepaunjukan mbabile ngaturaken snack rumiyin mekaten nggih dumateng kadang-kadang Karang Taruna kanthi ngaturaken matur sembah nuwun sanget minangkani sulisarira saking ingkang mengko gati